tanah sabrang. Nenggih minangka purwakaning kandha punika ta adeking negaring Purwantara. Anenggih sangsang agung makutaning para kawula Prabu Surya Birawa. Keparang miyos tinangkil hanya ketaken pasir Baniro para nayaka miwah punggawa praja tinindian tining patih gendo praja miyang patih gendo yudo datan kantun pasir Baniro ing kengrayu nenggih Sang Haryo Pratama. Hander pasir Baniro Purwadya bolepeg blabar pitratak rambat Suprandini Sang Nata lagya gandrung kapirangu mring putring Mandaraka nenggih Sang Dewi Banawati kawis tinggal sasolah lan dawane. Sumuluh amadangi jroning pasarean kenani wadana katon remuramu thank you.
Wauta kaya mangkono wis bidal saking negari Purwantara nenggih Risang Harya Pratama nuhuni dhawuh pangandikaning ingkang raka Sang Prabu Surya Birawa kantya winuwusa datan kadi tindak ing Araden Permadi wis mengker saking kasatriyan Madukara. Thank you.
gendul arek ngopo? Sapa-sapa sing manggon ana kene? Sing alon-alon. Sapa? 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 Sing sapa? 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 Heeh. Sing bareni-bareni. Kok ya angel men to? Arek ngopo? Sapa? Sapa jarmu? Sapa? Sapa sing nang kene? Bakal tak guru. Lah iki kowe ya nang kene kok tak mangan. Arep mangan iki. Arep buru. Yo, arep mangan. Yo. Sapa? Kowe iki lho sapa? Loh, aku Semar. Loh, kowe tengok aku to. Yo, aku Semar. Seto, seto. Tak tekoni. Sabar-sabar lek. Kowe ning kene ana apa? Arep ngopo kok jedul? Aku sing nunggu alas kene. Kok jedul ngopo? Mau arep ngopo? Mau. Aku. Anak kok ning kene kok nang kudu tak pangan. Sopo? Yo, alah. Sopo? Pangan sopo? Lah angel banget to kowe. Kowe ya ora kanggo laki kan yo Pak. Aku malah kesel tenan iki. Bakal tak mongso, iki ngomong konku. Bener. Yo, santai. Sing lewat kene arep dipangan. Yo, sapa pertanyaan iki? Kowe. Kowe sapa? Mas. Kowe kok jenengmu lho, jenengku klinik waya. Lah iya.